Salah. Ini duduk. Nah, warna Pak. Saya di bawah. Munyer Mas, munyer. Oh, oke, SMK Muhammadiyah 8 loh, gini sini loh. Lah, bal. Masalah malah. Ngaleram. Omong-omong Pak. Mau tak ngerasa canggih Pak. Lampung sampai DKI jalan. Jan. Udah aku. Loh, aja terantar piye iki? Ora diapusi. Ayo lagi. Cang tok mari ke Lampung bareng. Lampung 3 juta lho kuwi bersih tadi. Telu bersih. Oh 6. Dampet ane. Aku ngomongane Batang megel 5 lho bersih. Ayo. Nah. Ayo Kak. Ayo. Ya kuwi lho Bang. Juragan bertalit. Juragan bertamat ya kuwi. Kibote Mbak Nurjo wis kibot. Hah? Artono kibote sik. Eko jalur disayang lho. Eko jalur disayang Eko. Ala wis bedino wis. Lah. Kok ben disayang to kok? Iya, Eko sajake guyan iki Eko. Mati sapa tanggung jawab kuwi? Enak piye Kakak Jika. Delok to leo. Musik lo enak. Modar tenan. Ngapa? Lah kok pernah siaran sae napa sae kan ngono iki lho ngapur kuwi. Ya. Usah megawe ngono kan marah Iqbal iki. Bang, sapa ku ta, Bang? Eko jalur sayang Eko. Lah. Eko ruwet Eko. Ya. Ono renek sasaran. Pindahan no. Setiap sopor
Yo lare podo memangan Saja ora beres tragedi apa ki, Mbak? Mbak, delon to, Mbak. Delon to nyapa kuwi. Delon. Nyapa to, Bang? Bagaimana kira-kira? Nyapa, Bang? Nah, senengane mik saya loro lho iki kok. Mau pas kacuku mau cokot. Masa lo? Kacuku. Dika. Kakak. Karene. Wis ya-yaan kacuk mau cokot iki karepmu iki. Iya. Kayak iki cewek masuk di kacuk. Apa tuh malah mlebu rene? Nyapa? Nyapa tuh mlebu. Iki garapan. Dagelan ning kene wae iki. Wes Tenan ya Dik mau kacuku semene ya. Kacukku semene alon-alon sing diwarahi ambek Iqbal. Bal, gampot iki. Hei. Alon-alon latihan ndek ngelo. Ya alon-alon. Alon-alon. Nah, jajal lalan-lalan kaya apa? Bal maju, bal urung mari lho, bal. Satu, dua, tiga. Ya. Lagi apik tenan iki. Asline ngono kuwi, Dik. Loh. Bal, piye to, Bal? Date. Piye, Dik? Aku bilang dase rembang lho. Dase sing ndi? Dase ning ndi? Lho dasar rempong lho nek dilak kali Pak cekel to. Kok entek-entek. Kuwi lho nek adekmu ki dasar rempong kuwi. Hah? Kuwi dasar rempong nek gak andike janggonmu ki dasar rempong. Iya. Ya. Kurang ajar rempong balada. Bang. Kowe jangan ajar, Bang. Oh, rempong ki senane dase-dase to, Mbak. Lah, balik nah. Date. Abu. Golekno dase tak ketemu. Lah. Balik nah dase. Woi.
Piye to Dik? Golek ndase ora temu to Dik. Kowe kok mari kecirit kok. Aku iki golek ndas. Kowe golek ngitor aku nang dhuwur. Pengen ndase to? Heeh. Jo. Ojo iki sana dhewe. Nggih. Bang, Nggih. Piye sayang? hei, rene lho. Rene lho. Penangkane ning gadane ngriani sinten iki? Pak Gebi Mujair. Oh, Mujair gitu. Mbak Ali Gebi. Lah jenenge Gebi Mujair tawane. Alias Bapak sinten? Bento. Di wong ini Mas Di wong Bento. iki. Wong iki. Golek ana ta? Golek ana wonge. Hah? Bento ki duwe lagu. Apa lagi nih? Namaku Bento, sukaku iclik. Ya, silakan. Kamu. Kayak hiburan. Wong kene nek menawi gak sing ngerti aku senengmu. Nggih. Perkenalan sing apik. Salam sing apik. Kene iki Islame ya akeh campur-campur kene iki. Nggih. Salam sing apik. Apa to? Arep gudiken to? Golek kalung puluh ceblok. Nggih. Salam sing apik. Nggih. Perkenalan. Nggih. Ojo sini aku. Ora. Iki jenenge kesenian anu iki. SMK Muhammadiyah 8 Silaragung. Oh, iki sekolah anu to? Apa jaranan sekolahan to? Sekolahan. Biar sekolah ning TK-ne Dharma Waria iki. Tangkem. Diperkenalkan sing apik. Ojo sini aku. Nggih, Atise Gatirejo. Salam sih. Anu, sapa jeneng? Sopa, sapa? Sofi. Nah, iku lho. Salam sing apik sih. Nah, maju berono. Assalamualaikum warahmatullahi Niki kualik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enten bukune, Pak Enten bukune ya? Ono. Oh, Pak Cep iki langsung metu tek nih. Iso maca ora ya. Apa maksudmu iki? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan memohon rahmat ridho SWT, kami bermaksud mengenyang. Aku iso maca apa ora kowe iki? Kowe ding sing pinter iki. Goblok maca ae ora iso. Iki lulusan Iso? SMK Muhammadiyah 8. Ora iso kualik lho. Niki Jajal bisa kan. Kancamu piye? niki pernikahannya Mbak Ayu Debi. Sri Ayutri Andini. dan Van Toh, kok ada-adan to? Jenengmu kok beto yang kene jenenge Pani lho. Piye to maksud? jenenge apik Van Stember lho padahal. Lagi Van Stember. Iki Bapak putra dari Bapak almarhum Pak Sutarji Sutarji dan dan Ibu Yayu. Iki sore iki. Nggih, sadaqallahul adzim misalnya. Oke, Penangkane jalur spesial lagu niki kangge sampean. Kowe aja sini aku. Iki Apa? panggone wong penyanyi kabeh iki. Iya. Kudu sing apik. Nggih. Heeh, kae Mbak Sopi kae. Sawerane ganti malih lho iki. Oh, iki. Iki lho jajal-jajal penyawar iki lho. Lho, dadah tenan. Hati-hati lho ya. Mula isun titip salam krana isun kangen nang udan angin awak ngomong tolong sampekno kapan nyambang kapan takon riko sun pucuk langit lan bumi hang dadi saksi riko sun welasi angin geni ceritane kepengen krungu kabar ning kono isun temen awak kangen
ya pengen nyanyi karo awakmu ya. Ayo semuanya. Sik, lagune sing dicokot nyokot ya enak rasane. Warung ngono iku ya nyanyi ya. Emot emot sampai